monggo. Diurut saka sing tuwek dhisik. Mbak Gia, Mbak Dari. Ini Mbak Rizka ya. Panyuwun kumring sliramu. Aja kalamun Mas e. Aja ngalamun. Aja ngalamun. Juragane motor. Juragane motor, Bapak. Ibuku sayang, Bu Agung. Mana toh, Bu? Ibu Haji Suparno. Alhamdulillah. Para cantik-cantikku, hadap kiri, gerak. Nah, iya. Tunggen tak gentung. Terus, bagaimana Pak Heri? Bagus, mantap. Tunggen tak suruh mboten.
Ora sur ini aja. Iki wis sur ket mau Sang jam 09.00. umrahe wong ngalamun. Om ini makasih nggih. Matur sembah Haji. Ayo masih. Haji. Saya lapor Pak Haji ya, gantian ya. Sekarang Pak Haji Karyono. Haji. Ayo Mbak Pepi. Malah bete tamu. Bariki lagune Om Indra. Om Indra sampun kondur kayaknya. Urung iki lho. Belum. Oh, delik to ya. Pak Haji juga di sini. Matur sembahanmu. Monggo monggo. Ayo Bundari. Sirakane Agung Motor. Bu Haji Suparno, Bapak Haji. Monggo Pak Haji. Wayah wengi urjan krimis ra wes banyu kang tumetes dadi sak
bisa ilang. Apa lali apa pancen wis ra ngerti sak tenane aku mung sesetyo ini ngenteni baline mendak manis semu lewat tembang tangan iki wujud atresnanku. Pak Haji Suparno, ayo yo, juragan Agung motor lho iki. Yang punya lewong-lewong Kita dua Pak Haji Suparno. Semari Ibu Haji. Bu Haji. Dadi lewong atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu gantilanku goco ati rinten siang dalu. Suenggonku ngenteni lewong ing titanan to jambi dadya ati sawiji senadyan apa talakoni. Kak Pepi, beliau ternyata itu pecinta lagu-lagu Sragen. Apal kabeh lho. Mas pangkudan katenan wis mau ra sida. Sragene pundi? Merenges seliramu Cahyo muda yu cahyo muda. Mobil Sigra 1367 yang merasa memiliki mobil Sigra 1367 mohon digeser. Spesial buat yang keluarga besar Parung. Nah, ATM ramu Monggo Bu Haji. Bu Haji. Yen nyawang manis sesemu kaya bisa ngluluhke atiku. Saben dina ra bisa turu yen kelingan solat lan guyumu. Sebarang padar alhamdulillah tabarakallah.
ngapunten nggih. Ayo, rasa dua nyawer, mau seragian gue sanggup mulai. Tawalnya mau jauh saweran, mau seragian di mesake yo atau. Ayo, kangen ya semua. Tiga yang ayo. Kodong telo bisa kena kanggo
Matur suwun Pak MC. Mari modal dumateng kawula. Monggo. Lali janjine Pak Pardi. Ari. Seragen yo. Jan-jane kowe ngerti gelagatmu sajak nyubriyane atiku sujono kowe kencan karo wanita liya Kelinci cemase monggo nika Pak E. Apa-apa kudu iso. Aku mesti siji wae. Yo. Apa Pak E? Ayo yo. Saya nyetor atau mundur? Atau tetap karo penyanyi yo. Ngogami kota sateruse Asik. Margo aku Haji Saryono sing tak tresnani wong ayu ucul yo. Para so, gawe yo. Garap pupuh yo jan gayeng ora koyo dina iki yo. Wol. Yo, sing pengen nyawer. Sing wol siji tok iki, Yo. liyane ndi iki? Sik. Wol. Yo nyawer marek sing wae. Ayo Yo. wol. Pak Pardi. Ora apa-apa besaret. Lah cepu. Arep pupuh. Wadah
Dek luwe becik aluwo balen yuk. Terus sing ati
monggo Pak Haji. Dek Wiwin. Adam Arif, Anissa Ayu. Oh siap. Tunggu komandanku. Monggo Pak Haji Soekarno. Bu Haji mong sakmene pungkasane tali katresnanku mong nyatane aku ditinggal pepujanku seliramu wis mati janji setia ning nyatane saiki biyen mulane aku rak wis kondo aku nesta lan ora bandha donya man yaktine mung kepranan bareng kang durung kanyatan. Dek, Pak Haji bareng kita kesini toh. Sing pundi to? Pak Haji Sherlock rono ke. Piyayine Kang pundi menika Pak Haji? Kang gede dhuwur. Mbak ya ini saya suwe saya tambah ngeso ning nyatane maksud rebekal nambah itu nyut saya muda Campur karena gede gawe, Dek. Seragen. Mong sakmene pungkasane tali katresnanku wis nyatane yen aku ditinggal pepujanku Pak Haji Karno. Bu Haji biyen mulane aku rak wis kondo aku wis lan ora bandha donya man yaktine mung kepranan abarkan durung kanyatan. Dek Riz, ternyata Sherlock yang kene. Ya Allah. Assalamualaikum Pak Haji. Mbak ya ini saya suwe saya tambah yuswa ning nyatane
Bapak Komandan sih ya. Sebabnya Pak Haji, Bapak Komandan yang putih Pak Pardi. Bapak Komandan sebelah mana seroknya? Ceritane mong seneng tunggal sak balik. Wiwitane lunga jejer saben dinan saya asuh. Bapak Komandan Saben jejer nyakel tangan. banjur ngomong Ngomong mas, aku tresno kowe. Ceritane mong seneng tunggal sak balik. Wiwitane lunga jejer saben dinan saya suwe suwi saben jejer nyakel tangan. banjur ngomong Ngomong mas aku tresno kowe. Kembang kena atiku digawe lara. Kembang melati agawe larane ati. Kembang kecubung atiku digawe bingung. Kembange mawar tresnaku wis kadung buyar. Aji mula wong tresno ora kanunggo sembrono. Nora becik anggone para wanita. Kembange rapi iku jangan koro masih rasane tinimbang rame luwih becik tak tinggal bae. Katur Pak Haji. Sragen, maju sragen. Iya. Bapak nyanyi malih. Satu nggih. Bapak mau nyanyi. Siap. kabeh katon tadi prihatin mereh ya dibatin rejeki Gusti sing maringi mulane kowe aja